Saderenge nyuwun sewu niki Bapa wilujeng dalu kalih Bapa Sukron. Nggih, pun monggo penjara piyambak mawon. Aku tak leren ngene. Ngoten iki panggah leren ngene ditangkap kok panggah leren. Nggih. Aku lho pun nyambut gawe wis perang barang lho, Mas. Oh ngoten nggih. Jenengan malah tas. Kalih sinten perang niku wau? Pak Kipu napa Pak sinten niku? Wis kuwi lah, heeh. Nek tiyang Lodaya lek mastane mboten Pak Kipu kok Bapa. Siapa? Nggih, enten jenengan mungel niku wau nggih Pak sinten wau sing sepeda niku wau. Sinten Pak? Oh Pak Kliduk niki lek mastane niki piantun Lodaya. Yo monggo Mbak Nita Yolanda. Aduh. Kula beto cewek piyambak niki mboten nyuwun tresna waranggonane mbake niki Bapa nggih. Nggih, pamundutan request saking panitia. Ya. Satu tembang Tresna Waranggana. Sampeyan milih sing endi? Kula sing paling cilik piyambak niki. Lek Joker golekane sing biru padha kaya kos
Ranggono dipun lajengaken Sampun kalian Mbak disukani. Nita Yolanda tembang saklajengipun napa wau? Nyi Roro Kidul. Wah, iki ngeri gini iki. Masuk, Yuk. masuk napa mboten, Pak? Ha iki niki ya. Lancar iki. Yuk, monggo bareng Irama Agung dan juga Agara. Menika bapak-bapak tasik semangat nggih. Bapakku iki lho, Bu. Semangat apa ngantuk, Mbak? Monggo Irama Agung. Kalian juga kembali. Buat semuanya yang barusan hadir selamat bergabung aja. Yang suka lagunya juga selamat menikmatinya. Dihayati bareng-bareng. Irama Agung. Selaku spesial buat panitia kali ini ya. Wingi teng jero samudra ing Jawa sekitar sapi kekirisi korbawane nyirara kita. Nita Yolanda.
teman spesial udah ya. Kemana monggo Bapak dilanjutakan. Mister Tukul jalan-jalan. Sampun bareng Mbak Nita Yolanda dan tentunya masih tersisa satu artis. Satu ada si ekor cantik lagi. jelita temanku dari kota Jombang, ada Winda bareng Silakan, Irama Jen Agung Winda. dan juga kawan-kawan dari Agara. Dan tentunya pada kesempatan malam yang berbahagia ini disapa ucapan terima kasih untuk segenap panitia dan juga kru kerabat kerja yang bertugas dari Agara dan juga PBS TV. Tentunya dalam nuansa kebahagiaan bersih desa bareng dalang kondang di Jawa Timur ada Haji Sukron Suwondo dan tentunya ada si cantik jelita Winda bareng Irama Agung. Sugeng dalu. Sampun ngantuk nopo dereng niki? Dereng nggih. Lumayan ngantuk. Tombo ngantuk arek ngene. Lumayan ngantuk terus ini. Ada request lagu apa ini Masnya di belakang? Cidro. Kok galau lagunya ya?
Di keranten setunggal lagu malih. Ha iki, monggo. Dikasih lagu apa Mas Kentung ini? Mas Joker terus pundi niki? Nggih, niki request Karang Taruna saking Sutojaya. Niki Napa pamundhutane nggih nyidam pentol niku wau. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Tembang pamungkas saking Mbak Winda Octavia. Ya. Semanten ugi saking rencang-rencang sak kanca saking Irama Agung. Sawetawis jengkar saking Sasono sak sampunipun setunggal lagu pamungkas menika. Nggih, penak niki nuruti rencang nom-noman Karang Taruna nggih, tetep joget. Napa? Edan turun ket mau sing edan sapa sing turun sapa iki? Sing akeh amine. Winda bakul pentol, Sing ana endoke. Winda total pentol, Sing double endoke. Winda seneng
Pendal, pendal, pendal. Sing akeh aline. Asik. Irama Agung. Irama Agung. Sampun metar sembah nuhun niku dipun lajengaken kalian Bapak Haji Sukron Suwondo pagelaran Ringgit Purwonipun. Matur sembah nuhun sang rencang sak kanca Irama Agung nyuwun gunging pangapunten jengkar saking sasana. Monggo. Belok bareng Mas. Belok bareng. Tiga semanten. Sepiro telu. Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftahul jannah dan sembah nireng ulun kapora pari
saben mendra saking wisma lelono lalatan sapi ngingsep sepuing sopana mbareh ana paranaweng kaabdi tis sing tias marasuti maradawaning budya tulus mesureh kasubratan neng tepining jalan iki sruning brata ketaman wayu jatmi Eyang Bisma kalian sinten? Ijen tanpa ruang, boten wonten para cantri ngendherekaken. Ora nggih. Nggih. Kula ngaturaken sungkem tuwin pambagya kunjuk. Putu Prabu Duryudana banget penerimaning pun Eyang gawe sukornaning prana turta kali saka rubeda kok nggih. Muga ngastina pinayungan ing karahayon. Mrih matur nuwun. Kula ngaturaken bagya kamulyan kunjuk jengantika Resi Penemban Durna ya. Pamujimu manggih yuwana. Sukalima tentrem to. Nggih, pangestunipun kados mekaten mangke pinarak. Mengkono tak endhake, muga ana wancine. Nggih. Kula kinten dewa tumedhak. Kula kinten dewa tumurun nganti tek getering kahanan. Perbawanipun ing agung dumawahipun jengantika Sang Wikudibya ing partapan ngetal kandha. Kula pun sangguni ngaturaken bagya kamulyan. Ya sengguni ndak tampa. Pangestuku wae tampan ana sumen. Mrih kula pundi mugi ndayani jimate ngagesang. Putu Prabu Duryudana wonten dawuh ya. Nyuwun duka ya. Paripaksa pun yang ngelemah bengkah nyelo sumela kang lagya eca pangandika. Ingkang nyatane semune dina iki dina pasewagan. Kaya ngono apa ya? Iya, lakar mekaten. Wah, syukur. Ngene. Apa isih ana perkara kaprajan sing dirembuk? Mboten. Bener ya? Nggih. Kersanipun yang kados pundi monggo kula dherekaken. Putu Prabu Duryudana. Ana warta binandung karna ujaring sambiwara tegese ana kabar kang tumeka ing ngetal kandha. Ingkang kabar ki kok semune kok mokal to, Nggir? Mokal pripun? Mokal tegese langka yen tinemuning nyata. Ingkang dipun keparengaken bab kabar menapa? Apa bener Semar mati? Leres. Semar nggih. Sik.
Apa bener yen to Semar dikubur ana Ngasina? Mapan kados mekaten. Andrah kang aboste korum kasilera samira namre menapa wonten ingkang dipun anggep aneh ya? Kok sik ta? Eyang, Kula mboten ngetang ngrambah kaping pinten eyang nipun kala mangsa paring dawuh. Apa ta? Apa? Eyang matur kepiye? Ngendikanipun ingin dipun wastani urip ning werna loro. Urip sak hurunge mati lan urip sak bubaring mati. Kula niteni ngoten ya. Terus upami to gandeng jeneng kalian Semar. Turta dipun tonton Semar ni umuripun pinten? Pantaranipun sampun 13. Upami lajeng kukut jagatipun, rampung ayanipun. Lah menika sampun nama limrah. Nggih. Penemban ing enal kandha. Kula pun sengguni nderek nrambul matur. Kula kinten sampun kaprah. Jer Semar piyambak menika pantaranipun sampun 13. Kadhik kula namung nderekaken ngendikanipun penemban Bisma. Mati ini ngendikanipun sak wanci-wanci. Gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga. Jana asring ta ngendika ngaten. Iya Sengguni, lha nggih. Tumanduk dateng Kakang Semar. Upami ta mekaten menapa inggih jeneng lepat. Ateges yen to ngantos kita menika alit mboten percados, agengipun mboten purun nampi kodrat menika. Menika tembungipun lak mantul malih. Mantul piye? Mantul dateng ingkang ngendika. Jenengan ingkang dawuh upama ta Semar niki tumibaning padha njur tumeka ning pati krana sampun 13 mangsa gesangipun nika sampun limrah ta penemban. Kok sik ta? Nang lak dudu Semar lho nun sewu. Bentenipun menapa? Bentenipun menapa Semar lagi tiyang. Durna wonten dawuh penemban. Piye? Kula panjenengan matur monggo derek kemawon. Katimbang klentu mengke manadipun gething kalian ingkang sami tabrakan kepercayaan. Katimbang tabrakan kepercayaan langsung tak mendel kemawon. Wayah mangan-mangan, wayah ngombe-ngombe. Wayah nyang lesehan melu. Mboten tabrakan raos. Yen ngono kuwi ora ndek paugeran, kadah. Paugeramu piye? Upami ta kula aturaken katimbang menika mangke dados gelaning sanes. Langkung prayagu kula tak mendel kemawon. Duryudana wonten dawuh. Nganten lho, kok sik Sengguni kok sik. Njur Semar kuwi lara apa? Dadak pecahipun. Dadak nggih. Upami ta kalebetan Maruta nggih saged kemawon. Oh, kalebetan Maruta. Kelebon masuk maruta angin. Mulane kagunan Jawi iki ora ditelateni sing nonton iki mergo tembunge kuwi angel-angel. Nanging nek ora ngono dudu pagelaran wayang kok. Wayang iso ketemu ayang-ayang, ayang-ayang iki ora ngeglo. Wayang iki bentuke miring.
Dadi tembung sak tembung pancen kudu diulesi, kudu diolahi. Nggih. Sengkuni wonten dawuh. Semar le mati ning ndi? Enten warung. Semar nggih. Warunge sapa? Yu Bibit Jengglong. Kok sik ta? Kowe aja ngawur lho. Aku iki takon tenan. Nggih. Oh nyatanipun namanipun tak takoni. Yo iki kowe sapa? Yu Bibit ngaten lho Bibit. Kuwi jroning wedangan ngaten ngendikanipun. Duryudana wonten dawuh. Lah kok panjenenganmu sing ngrumat ngramut terus ngubur Semar iki dasare piye? Ingkang sumerep paman Sengkuni. Piye Sengkuni? Kula ingkang sumerep nggih panggangestu padha dawuh jenengan. Piye? Ngendikanipun yen loro samu barang sing kudu ndang dirumat di ngramut niku ngendikanipun sayogianipun enggal dipun upakara. Kula namung nderekaken kesusu werna telu sing perlu digatekke. Siji, nek enek tamu kesusu ndang ngetokne suguhan. Loro, enek wong mati kesusu ling ngrumat ngramut ndang dibudalke. Angka telu, kesusu ngrabekke anak nek pancen anake wis akir dewasa. Menika ingkang dawuh lak nggih jenengan. Upama ta Semar menika lajeng kula upakara, menapa nggih klentu. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asapi. Kasimpen teleng ing kalebu. Pambukaning warana parlen haking layap liyaping aluyup pindha pacating subhana pindha pecating subhana sumusubing rasa jati sik Duryudana kula yang atiku kok durung bisa nampa ateges jenengan boten pitados kagunganipun pengiran. Kula namung gatosaken pangandika panjenengan piyambak lho, mboten kok gawe-gawe. Yen piyambak paring dawuh nggih to. Gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga. Lah kok Semar dungune pejake mawon kok pepuntonipun lajeng sajak ora ngandel, bener pitados kados pundi? Ingkang ngubur nggih cetha Kartowarma. Wonten dawuh. Piye kowe sing mandhikane ana kono. Linggi sampun dipun juraken ngaler. Lajeng dipun adepan kiblat. Nggen kuping nggen pipi, nggon kemul dipun seblakaken ing pangajap men tumemplek wonten ing bumi. Lagi sampun. Napa diujur ning kidul? Sik to, kok sik. Kowe aja ngono to, lek guneman ki sing apik to. Karo wong gerang guneman kok. Aja mboten bener. Napa dipun cedhitaken? Kok sik to, kok sik. Iya. Kok ana ya, Ngger? Lakon kok Semar loro. Mboten Semar loro, Semar Sedo malah. Gamelan teka sak cikar mengke sontene telung dinane. Masa? Nggih. Lho, lah gamelan iki apa? Tayuban. Tayuban. Nggih. Kosik to. Adat sing wis nek milu jengi piyayi kanggo sedo. Nggih ta? Bujeng ungkur-ungkur telung dinane, pitung dinane. 40 100 dina pendak pisan pendak pindho ngantilkan sewune. Kuwi kanggo sing duwe kapitayan tertamtu nganggo kalimahing pengiran, kalimah thayyibah, nggih ta? Lah iki tayuban nggih. Semar remen kalian tayuban. Yen pirsa mboten. Pathokane kemawon, pathokan lor karo kidul napa? Gambar kenci karo bedor. Loh, kok sik ta? Kok sik. Iki perlu tak urus iki. Kok kenci karo bedor? Nggih, Semarang remenanipun nalika gesangipun ngono. Nggih lurah ning Kaminujon Lunggar ngenten. Kalian anu kan wonten angkring wonten gedhu niku nggih. Main kalian. Brayatipun nglami sireng. Oh,
Terus kembang-kembang sing sumawurana dhuwure pesarane Senes Sekar. Ning kertu bangsane dengkek, bedet, kisut niku diguntingi alit-alit ngaten. Minangka gantosipun Sekar. Apa reneng kembang? Wonten. Lah kok wekasane njur guntingan kertu? Semar welingi ngaten. Kok sik to? Welingi ngono ateges nalika Semar lara kowe nungkuli. Mboten. Lho, lah kok melingi dasare piye? Monggo dipun dhahar. Sampeyan jajal gendere sekeca. Kok sik to aja mlembang sik to. Aja mlembang dhisik. Wong telung dinanan kok tayupan ki piye? Nggih. Niki mengki ledeke 19 nek mboten selikur. Gompo wi. Jan mangke nek kersa ngantos dalu jenengan sampur wiwitan. Kritip. Lali wonten. Kuwi gending apa wi? Jamong. Oh, jamong. Dudu mijil Sulastri kok Senes, mijil Katminem. Loh. Kosik to. Kosik. Pancen to siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya diatur dening Kang Maha Kuwasa. Nang lamun Semar iki pungkasane banjur tetelo diyakini to sedo. Rasaku sing durung bisa nampa kahanan iki. Nggih, mboten saged nampi nggih monggo. Mboten nggih monggo. Sedaya kala mau kawon kalian kawon tenan. Durna, wonten dawuh. Piye panemuning Durna? Kula mboten gadah pemanggih menapa-menapa. Ajeng mboten ngandel nyatane nggih mboten kubur Semar. Nggih. Upami ngandel kok. Nggih kawontenipun urus sik to. Sing ngurus ya, sing ngupakara kuwi kok Ngastina. Niki sampeyan ajeng belani Pandhawa yang. Monggo. Pancena pantese sing kudune ngrumpaka ngupakara ya Pandhawa. Nang nyatane nalika Semar teng Pati Pandhawa babar pisan mboten ketingal grananipun. Mboten ketingal grananipun. Wong padha ngoleh-oleh Duryudana ala. Duryudana bejat, Duryudana murka. Kawon kalian kasunyatan. Semar pejah ingkang ngupakara sing ngopeni Wang Ngastina. Mila sang menika yang pun sangat-sangat ning ngarembono dan para Pandhawa. Gelar tata lair panjenengan para Pandhawa ya ning nyatanipun sareng pamonge ana kang tumakani tiwas. Muta tuli. Sri Astina Maha Prabu Duryudana lan nganti ika doyaye Brakutara dan kapareng kene Sigra Arya Sena anjujug Dayang Durna Risang aksana mengenjali Babose wayang ulun Sira kaki apa sidang lari ingkang Tirta Pawitradi kang warah tapa dharma mangka suci ning dumadi
Surya